lewati malaikat Mikail. Maliki yaumiddin, lewati malaikat Mungkar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, melewati malaikat Nakir. Ihdinas siratal mustaqim, melewati malaikat Malik. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nek wis nglewati terakhir ki malaikat ridwan baru amin. Maksudnya piye Mbak sak ditutup amin iki? Sampai kan Al-Fatihah ngliwati malaikat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Saya juga satu ayat ini berarti malaikat Jibril. Berarti sampai untuk karomai malaikat Jibril. Ar-Rahmanir Rahim. Untuk karomai malaikat Mikail. Maliki yaumiddin, untuk karomai malaikat Mungkar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, untuk karomai malaikat Nakir. Ihdinas siratal mustaqim, untuk karomai malaikat Malik. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nah, iki wis malaikat ridwan sampai wis liwati kuwabeh untuk karomai baru amin. Jadi alhamdulillah. Berarti sampai wis untuk karomai malaikat pitu niki wau akhire jenengan berarti bersyukur untuk nure Gusti Allah. Nun amin. Mulai nebak jenenge bak ini babut baitullah iki dibuka lawang nandi lawang awake dhewe cek entuk karomai para malaikat niki wae. Lah nek wis tok karomai para malaikat ditutup ngene nun amin. Nune niki jenenge nurullah. Berarti sampean wis tok jenenge sinare Gusti Allah, cahayane Gusti Allah, nure Gusti Allah. Paham nggih? Jadi kalau rahasia ini kados wonten. Lah nun iku nek tenggene Quran nggih nika. Nun nek wingi kan kula bahas alif lam mim. Nek kok nanti bukan to bapak awake dhewe, ibu awake dhewe, mime awake dhewe. Saiki nek nun iku lak tolong alif to nika. Nggih to. Tenggene surat Al-Qalam. Wal qalami wa ma yasturun. Non iki napa? Non iki nurullah. Makane ngeten iki Mbak Lis kok sampean langsung mencolot nang ngene jus. Pinten non niku? 29 apa 28? Lah ini kok langsung mencolot lah ini kok sakane gara-gara bahas jenenge niki wae Ramadan. Makane ngeten mau dulu karena oh saiki jus 1 sampai jus 2 mboten saged. Jadi kejadian dadak ngeten iki terus jujuk bukan sitok kan. Lah sampai nek wis teko ngene nurullah niki berarti sampai wis ngalami nuzulul Quran. Nuzulul Quran iki napa? Nuzulul Quran iki jenengan setiap surat Al-Baqarah, Ali Imran, Al-An'am, Al-Anfal, Al-Qalam, pokoknya 114
surat sing tenggene lebete Al-Qur'an niki sebuah lak ditulis to tenggene Quran niku pun turun keterian tasik zaman Kanjeng Nabi tapi pemahamane awake dhewe setiap surat ini enten pesan yang harus disampaikan. Nah, setiap surat berarti jenenge surat ngene lho. Jenengan ujug-ujug angsal undangan kene tangga sampean. Pak iki entuk angsal kene Pak. Sapa kene Pak? Pak Jan ngene wis. Pak Jan. Mbak wis entuk undangan mangene Pak Jan. Lah Pak Jan lapo? Akhirnya dibaca suratnya. Oh, Pak Jan bacai wong tuane. Berarti saya dipelok napa pesan ini Pak. Lah suratnya Gusti Allah nggih ngoten surat ayat-ayat Gusti Allah jenenge surat-suratnya Gusti Allah iki sing diperlokno napa? Nggih niki pesen enten pesen napa tenggene Quran. Lah kebanyakan tiang-tiang niki nek enten Quran diwaca artine tok gak didelok apa pesen sing disampaikno Quran iki wae. Nah niki wae. Makanya jenenge nuzul Quran. Jadi Quran